masuk ngene iki. Penak iki nglawan pahit, ngopi sing lagi pas iki. Serintil ki nanti nek ora ketok blas iki. Tak wong gawe kopi malah ora ketok-ketok blas. Sri. Serintil. Saya masih ting-ting, dijamin masih ting-ting, sama sekali belum berpengalaman. Sama sekali belum berpengalaman. Serintil iki jeluk ikat mau kok orang ngene blas. Kok kepengin curekan kae. Masalah. Dulu kan ora lungo nih, malah tiktokan wae. Sri, Apa tuh mas? Ih, aku ngisi tiktokan di celul loh mas. congormu kuwi tiktokan, ket mau diceluk ikat mau malah orang rungokne blas. Tak kon gak nek kopi kuwi iki. Ya wes iya, saya tak delok dhisik kopine. Ya wis gendang. Aduh. Cek lawang ndek tenan iki sapa sing gawe. Padahal lawang iki sing gawe aku dhewe. Lorone pantesan serintil diceluk ket mau orang rungokne. Isik tiktokan. Walah mas Bano kopine entek. Ya sekono golek dhisik. Di duite. Iki. Wis duit mungunge gue garek kuwi gue golek kopi. Wes tak golek sik. Yo. Saya masih ting-ting, dijamin masih ting-ting. Mak tiktokan wae. Mbah, Apa, Dok? aku kopi. Mbah, kopi ini siji. Ya, cukup ke. Ya, 10.000. Dok, kopi ini. piro mbah? Apa setengah? Sik mbah duite. Ini saya suwi. Iya mas, sabar. Iki duite. Koplo. Di susuin mbah. Oh, sing nang atas saya jalur, Dok. Ya Allah, ya wis lah mbah. Ya, Pak, balik. Ya. Weh, panas e to. Yahine kok ya panas lho. Angel-angelan di bodhe ngene iki. Resik-resik omah dhewe, popo dhewe. Ngelak. Weh, mas kelingan lagu ning TikTok ngene iki. Saya masih ting-ting, dijamin masih ting-ting. Halah. Gacok di sana. Nyapa ya, Masnya? Berarti matamu bocek sobat-sobat. Panas Suket ini. enek ora babati, Mas sampai ini. Lah iki matamu lho. Kok ora ndek kerjaanan e. Panas. Oh, iki panas kan nih. Panas e pol iki lagi ya. Panas. Tapi ya ora kerja kok. Ora. Ya ngopo ora golek kerjaanan. Apa? Ngene apa? Ini wedhus lho. Oke itu sih. Wis lumayan. Enak Enak lah. modal rabi lah ya. Lak gor 23 ya. Likur. Weh. Akeh e. Lah kayu sini lho kayu. Yo wis Sri kae. Gua apa kadake? Ampuh kok. Kerasa iki ya. Ke warung paling ndak yo. Emosi aku. Yo wis Ora lah trimo aku asline. Wong salah paham ini bisa diselesaikan dengan baik lah. Iki. Ini mas Pardi. Mas Pardi. Aku amit loh mas, ini bojoku. Ayo yo wis bene lah. Jenenge mau salah paham yo piye meneh. Iya ngono mas, bojoku salah paham ini. Ya wis mas ya, aku tak balik sih. Iki lho bojoku iki njaluk gawane kopi ket mau. Oh ya wis balik. Balik sih ya. Bojomu.
Wong iki kono-kono kopi malah turu. Tenono gue. Aku mau tiktokan gue resei. Saiki kono kopi malah turu. Tenono gue mas. Mas! Mas! Itu kotrok, itu dantok. Lupa like and subscribe channel kami Dan jangan lupa tinggalkan komen di kolom komentar. biar kami lebih semangat membuat video-video terbaru. Onya official. Yeay!